Halo, konco blok KB, pripun kabare? Selamat datang anom kumku konco KB iki diparingi seger waras lan dilancar nor rezekine. Bali maneh ning channel oblok-oblok, channel berisi reaction video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi sadurunge lanjut nonton videone, aja lali konco blok-blok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben konco KB iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host oblok-oblok iki. Nah, nesen jane sing liyane nek kadang kan libur sekolah kan ya wis kodong-kodong nang omah. Cuma beda nek hale karo mbak iki. Dadi mbak iki tetep apa jenenge mangkat les. Ya kadang kan yono sing rasa-rasa wah mumpung sekolah libur jadi wis dinalon nang omah ya kan, tapi yo enggak nek nek karo mbak iki ya tetep ije semangat yang gue lesi ya kan, cuma mbak iki majer untung-untung ngantuk ya pekoro apa jenenge ya begadang sepengi lah. Ya tapi mau live nangkep pengi-pengi yo ngasih jam loro jam telu, nah tadi makan berbat sore kejar untuk ngantuk ijar rasa-rasa, cuma yo gak apa jenenge gak kanggo mbak kanggo rasa-rasa gak tetep semangat belajar ya, soalnya mbak kan yo duwe impian nang di masa depan iki, jadi pengen dadi wong sing pinter ben sampeyan iki iso dadi wong sing sukses kan koyo ngono, makane mbak iki selalu tetep semangat belajar ya. Oke, kanca-kanca mungkin juga video sok aku muga-muga kanca kabeh iki seneng lan terhibur karo titah singkatku, sampai jumpa di video berikutnya, bye bye.